wonten sembah iring ulun kapurba risang murbeng rat kanang sehing tasih mawe boko sawegong ring delahan yen kanang manujueng hari rinjena kayaning irat durerat toto
Data Pitana anengge wau kocapa negari pundhita kang kaekuadi Dasa Purwa heka marang sawijadining dasa 10 purwa kawiwitan senadyan ngatati taindha kang ngasangga ing kasonganing Pratriwi kapeting samudra kathah ingkang anggana raras tuhu menika gumlaring negari Ngamarta iya winastan Batakana Warksa ya sinebut Cintaka Purwa warma winastan negari Ngamarta tuhu papan pangasrepan Bataka Warsa iling-ilining tirta Jawa Cintaka Pura gambar gandanya pindha sekar pudak ingkang mawa ganda arum sumerbak sayekti negari Ngamarta kana alit kang dumunung areng-arenging padeden marmana ramu kelamun ngrembakaling tanem tuwuh gumantung ing tirta Jawa nadyan mekaten labet sangkutuning para kawula Nara Praja dene Rambudidaya teman Praja Ngamarta dadi negari kang subur makmur tulus kang tinandur kang binudi dadi wakasan bisa akarya mulya lan bagyaning bebrayan agung kontap kawartaning negari ngantya bebasan negari Triloka yekti amung ngajaji kridaning kawula ing Ngamarta mila kinarya bukaning carita ngupaya negari satus ratanantuk 1000 tan jangkep sadasa sayekti negari Ngastina kena dene negara panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemari Pakarta Tata Turaharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung pratandha negari Ngastina ngulungake pagunungan ngenengake pasabinan ngenengaken benawi ngajengaken bandaran ageng loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku gemah katandha para kawula ingkang sami lampah dagang rainten dalu tanana pedhote labet tanana saengganing dedalan haripatine jan mamanca praja ingkang samya dedununging praja Astina Haras jejel pipit tepung cukit tadu taritis saking gemah rarjaning praja karta para kawula ing padusunan sami amung tetanen nanging raja kaya bebek ayam ana ing tancinancangan yen raina aglaring panggone nyento wis wanci dalu sami mulik pring kandhange dhewe-dhewe lepet kalih sing Durjana Juti Rarja dene tebih ing parang muka tuwin para abdi mantri bupati datan ingkang lampah cecingila sadaya sami atut rukun saya kapti dene ngangkat karyaning praja marmo kathah para ratu ingkang sami nungkul aris datan sarana ginebak ing perang hameng kaungkulan pambekanira Sri Narpati hamila negari Ngastina kena dene negara kang gedhe obori padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh kuncarane boten namung tanah Jawi kewala senadyan ing tanah sabrang kathah ingkang samsungawita marang praja Ngamarta wasan negara kang adoh padha mantiung kang celak samya manglung yen pinuju dina antara wong swadasok bolo bekti asung glondhop mangareng-areng ngatur putri pirangka panukul mapan papundhutane nata peni raja peni guru bakal guru dadi sinten ingkang sinampiraneng supraja nenggih pambayunging Pandhawa ing jejuluk Prabu Darma Putra
Ya Darma Wangsa Puntadewa Yudhistira Sang Prabu Darma Kusuma Guna tali wangsa ya Sang Ajatasatru Marmaja juluk Prabu Darma putra iki kapundhut putra dening Sang Hyang Darma Darma Wangsa nggo ngemong mling para kadang Puntadewa yekti Nalendra paranganing dewa Yudhistira makutaning prajurit Darma Kusuma maksmaning Hyang Darma guna kalikrama Nalendra bisa analeni basa Ajatasatru tetela Nalendra kang darbe musuh Yekti Sri Naranata ing negari Ngamarta remen paling sandang wong kaudan paling pangan wong kaluwen suka teteken wong kalunyon hasung kudung pring kepanasan akarya suka marang nandang prihatin tuhu datan jiranci danane Sinarpati ing Astina yen to ginungga iraning jajan luhuring kaprabon miwah pambenganing Sinarpati saiki kalutan ana pedhote pinunggal kang mono carita Siregeg nalika semana nuju ari Respatri Naranata miyos sinuwuka mungguing stinggil Binatarata lenggah ing dampar denta ingkang minalipit ing reta tinatik ing kumala lemek bebut permatani sarwa sinebaran sari sari Kinandawida ing jebat kasturi denayap para budaya srimpi manggo ketanggung ing sami ngampil upacara napa hanya dalang sanggulaning kacumas dipanggawa sarwa retna ina butalar dadak kanan kering guna sekandan rukun kisairing panguraan Sentara buring ngasanata yekti menika Nalendra sang negari Ndara kaya Ndarawati nenggih Sang Prabu Kresna Narayana Cakrapanu Halimurti Sang Wasudewa dene lenggah keparinglah menika yaning Nalendra negari Mandura kekasih Prabu Baladewa Kakrasana Narayuda Sang Wasijaladara Narendra gendhek mulaning perang kinarya tetunggaling pangledasar satru Narendra dedhep pideksa samunarpa cahya lintang panjerina Sina ingkang paling ayun lah menika satriya ing Jodipati munggul pawenang ninggih Sang Raden Werkudara Raden Bratasena ya Sang Raden Bayusuta Bayusiti Prabancana putra ya Sang Ganda Waspratja angantun panengah Pandhawa kasih Raden Harjuna Janaka Permadi Pandu Siwi datan kantun untatlane Raden Tambak Kanggeng Soanadoh wae celak nggo rakit teka mangkono pangustabraning indriya lamun dereng kawijiling lisan Om
laras kang lenggah dampar kencana semorot prabanyo Bathara Hendra cawenyo sinawung sasat sekar sinuji Pano Wati Yan mo ramla langin Aduh Koko Prabu sarimbit jimat pepunden kula pramila suru sanget ing ngajeng-ajeng kula munggah rawuh Koko Prabu sekalian tansana samung saking makuraning pungguing tun rupa ing seserepan kula anggen kula minangkani niatipun sakadang Pandhawa nedya ngunjukaken syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung dene sampun paring nugraha kawonten negari Indraprastha. Aduh Koko Prabu ingkang mangka panjakaning manah kula sagotrah mugi saged mujudaken sesaji suci ingkang inggih sinebat saji Raja Suya. Kados pundi kalampahan sedya kala wau sawetanipun kula sumanggaken kenengos astra Paduka Prabu Ndarawaka tuwin sirun mandura kawula nuwun-nuwun. Inggih Nyai.
Kula sampun anggap dumateng ingkang dados kansapa duka Yayaji saha ngertos dinten menika Kang Raka para taksih sagah minangka kusir inggih punjakaning para Pandhawa. Kala ninggih Koko Prabu namung mugi Andarsana ing kauningan bilih sesaji Raja Suya menika wonten syarat sanancanipun Yai. Menggah syaratipun menapa kemawon Koko Prabu. Ingkang sepisan upacara sesaji kaebat kedah ngrawakaken Brahmana ingkang gentur tapanipun cacah 7. Inggih Brahmana 7 ingkang kajibah Mas Kidung Suci tuwin ngucapaken mantra rahayu. Nun inggih Koko Prabu. Kaping kalihipun saji Raja Suya menika winastan sah menawi anju menengi upacara wados saking para narendra sakedhipun 100 negari kanthi kedah kanthi menggalih ingkang lega lan bingah. Inggih Koko Prabu. Dene ingkang mekasan Yai kejawi uba rampe ulu wetu bumi kadosta pantun juwawut palawija pala kapendhem pala kasimpar lan pala gumantung sesaji Raja Suya mekaten jangkeping kedah sesaji kurban. Lah kurban kala wau wujuding kuandane Narendra kang hambek hangkara. Pramila manah para kadang Pandhawa saestu badhe ngawontenaken saji Raja Suya. Salah satunggalanipun syarat kadang Pandhawa kedah brastra memalangi jagat nyirnakaken Ratu Murka ingkang menika sumangga kepareng paduka Yayaji. Kula namung sadher minulungaken watonipun saji Raja Suya miturut guncar kuna makucaranipun Yai. Handra kang puspiturum kasliring sami rana mrek sekar gadung handanyo maweh raras harenaning andriya Aduh Koko Prabu tuh namung paduka minangkaning papajaring manah kula dupek ing rai nampa sabda pangandikanipun Koko Prabu ingkang bab syarat-syaratipun sesaji menika kala wau. Meninggih Nyai kang semangke kula lajeng mangertos menapa sababipun dene dinten menika wonten Narendra sembada ngawontenaken sesaji Raja Suya. Jebul pancacaratipun saranipun boten gambil. Kasinggihan Nyai. Syarat kang kapisan inggih menika ngrawakaken Brahmana ingkang gentur tapanipun kang cacah 7. Mbok menawi para yai Pandhawa taksih saged mujudaken jalaran kula ngrumasih bilih kadang Pandhawa menika kapetang sugih sumitra Brahmana wiku pandhita wasi lan sak pinunggalanipun. Wah inggih Yai pitados. Inggih. Syarat ingkang kaping kalih bab merawaken Narendra 100 negari kang kanthi penggalih lega Sukarna
kados Arinta Pandhawa ingkang saged budidaya. Saged Yai saged. Menika menawi namung ngrawaken 100 negari kemawon. Mangke Kang Raka Mandra ing sagah biyantu hulem-hulem. Ha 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 ha. Sasarat abon-abon mula wektu kula kinten nama limrah nanging Koko Prabu dupi kula midhanget dawuh paduka bilih sesaji raja suya kedah menawi syarat kurban kang ngurbanaken sesamining agesang nyun pangapunten Koko Prabu kula mboten wonten nyidrani batos kula piyambak Koko Prabu haulung burung sesaji menika timbang kamukten sekadang dadak mawian cance kaprani sami Koko Prabu wela dalah mangke rumiyin Yai mongko pawartos sampun sinebar bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menawi urung lajeng kados pundi lok kathah mangke. Inggih dipun penggalih rumiyin Yai. Wening rumiyin sampun kasih sumrungaken rumiyin. Saestu Prabu salamining agesang tangan kula mboten badhe ngregeti ludaran sami agesang Koko Prabu. Sigra parmangsa mungsuh lawan roang. Rok swaraning gumura. Angsora umyung Sri Darba Birisrawa maurehan. Om Kresna kakangku Dimas Werkudara apa? Anggonmu srawung karo Pandhawa suwe apa lagi ngisore? Gajeke wis cilik aku wis srawung. Kene aja liteng Kresna kakang ora apal watak tandang Hyang Pandhawa siji-sijine. Yen ngrembug perkara ulah manembah luwiting bebuden sabar lan kalumprahan rembugno barep kakangku mesti matuk. Yo bener. Yen bab kaendahan luhuring budaya sarta alusing pamasastra rembugno karo jlamprong mesti cocok. Yo kuwi yo bener. Yen ngrembug bab tanentuh lan wulu wetu bumi rembugno karo nangkul. Dene yen raja kaya witik iwen kuwi bagiane Sadewa nanging aja rembug perkara perang. Aja takon sapa-sapa rembugno karo aku. Ayo rembugno karo aku. Sebab pancen bagianku dadian saji iki mengko kudu nganggo kurban Ratu Angkara. Aja turen barep kakangku. Mesti ora matuk kandha karo aku. Tuduhna pisan Ratu ngendi patut dadi kurban. Mengko tak parane tak tandangane dhewe. Oh ngono to carane. Lah wis eneng pakaryane dhewe-dhewe ngono kok. Kados pundi nyaji, kula tetep nyuwun dawuh paduka. Menawi menika pikajengenipun Nyai Werkudara inggih borong paugeripun sanes kula inggih anggandhahi krentek. Mekaten. Lah inggih sampun menawi mekaten kailana sambukaning rembug kaliyan Dimas Werkudara. Nuwun inggih sumangga Prabu. Yai Sena Jlitheng Kresna kakangku apa? Wis ana palilah sangka Kang Rai Samyaji Dimas Werkudara kang kajibah golek kurban syarat sesaji. Yo malah
tuduhno babar pisan nyang endi golek Ratu Kurban. Sabar Di. Aja semengko-mengko nek ana tuduh sangka Gusti Kang Maha Kawasa. Leng-leng indriya mangu-mangu mangungkung kanduhang remang lir lena tanpa kanen lir lena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama dereng dangu para priagunging genya sami wawan sabda kadadak sawaning Prabangsa brojok tanpa larapan. Suwun. Saderengipun kula matur nyuwun pangapunten ageng. Dene kula kemawanten sowan wonten mriki sadyan boten tinimbalan. Sinuwun dipun tepangaken kula Narendra Harga Bentar awi kula Prabu Hamsa. Tetulanipun Prabu Jarasandra. Sowan kula mriki ngasiwisan perlu badhe gladiwanuh. Punapa leres ngriki menika negari Ngamarta saha menapa paduka ingkang jejuluk Prabu Yudhistira Prabu Puntadewa. Inggih leres ngriki menika negari Ngamarta dene awon tanpa rupi. Inggih kula pun Puntadewa. Weh latalah. Salajengipun katos ing sowan kula menika dapur kautus dening Ratu kula Prabu Jarasandra. Kadhawan nyuwun biyantu padha sina ning Ngamarta. Biyantu bab menapa Kisanak? Negaring Giribajra wekdal semakin nembe kataman pagebluk. Mangke miturut musi ing Jawa tumadhep perkara wau saged sirep menawi Giribajra tinggalan jimat Kalimasada. Jagat sampun akseni bilih kagungan jimat Kalimasada menika namung padha sinuwun ing Ngamarta.
pramila sinuwun. Wonten panyuwunipun Prabu Jarasandha mugi wonten dhateng penggalih Paduka. Jimat Kalimasada badhe kula tumbas saperlu enggal kula boyong dhateng negaring Giripajra. Saged syarat sireping pagebluk dening prawis serkan kula nderek menawi bab kedah tinembas sarta pirang ewu pirang dinar badhe kula bayar. Bilih mundhut Mas Picis Rajaprana pinten kempel pinten genthong kula wujuti. Bumi konjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir gencanging haris risang mawe kandrum ong Dimas Werkudara warep kakang opo wangsulana tamu Kyai. Yo ngestoke dawuhmu. Hamsa. Wonten dawuh Raden. Kowe ngadhep rene nggih, nggih. Tempung karo aku Pankak Pandhu Werkudara jenengku. Latalah. Panjenengan to ingkang ngasih Raden Werkudara. Yo, lan mangerti yen bab jimat Kalimasada dening barepku wis dikuasake barang aku. Mulayan kowe mbutuhake jimat Kalimasada rembugna karo aku wae. Latalah. Lak yo ngaten lak genah ngoten. Lajeng paringipun kados pundi menawi saestu pareng kula tumbas. Kabeneran. Wis suwe jimat Kalimasada pancen arep didol. Wis tak tawak-tawake mrana rene durung ana wong ngayong, wong ngenyang. Mula yen kowe arep nuku, kuwi tiba kebeneran aku bungah banget. Wah, cocok ngagaten. Lajeng reginipun pinten? Rah ning iki ana pendopo kraton. Krungu wong akeh aku pekewuh. Yen nyang-nyangan ana kene. Aja ana ing jaba wae. Kowe metu njaba dhisik ngenten ana aku ana pagelaran jaba. Mengko sabubare pasewakan iki tak jak rembugan ijen padha ijen. Anu menika kula aturi menggalih bab lampah kula. Mriki menika mawi kangelan. Mila bab reregan mangke mugi kaos kula inggih dipunetang lho Raden. Wah, aja kuwatir. Yen kuwi mengko mesti tak wenehi bebungah. Lak liya ngaten. Terang jauh pangandikan Raden, kula nyun pamit nedal jawi. Kula entos wonten ing alun-alun. Aduh, sira nang Amarta kula nyun pamit. Inggih sumangga kisanak mugi rayuna inggih piranggih.
Allah. Barung sinang ratu iki mau. Ana laki rembukan saji kok malah nyang-nyangan kalima sadha. Oh, ora ngono Yai Werkudara kuwi lak yo kabar-kabare gawe sengit basa. Kalima sadha kok didol ki kuwi lakon apa kuwi? Kuwi lakon apa? Latene wong edan kudu mengkono. Kuwi carane nek pancen wong adol gendreng jarak perkara mangsa ning atase jimat kalima sadha ditembung arep dituku ora suda pangrone apa bawur paningalih apa ora nate kula warta adol pamiryen kalima sadha kuwi jiwaning Pandhawa aku sumuk nyawang hamsa. Ya nanging iki mengko tak ayahi dhewe Yai. Ya Ratu Manut. Yai Samyaji wonten pangandikan ingkang dawuh Prabu. Labet rangka penasran angetul pratikel lampan sesaji pramila mugi kalono dinten menika kula badhe tumandang damel. Sabentanipun kula semanggaken Prabu Ndarawati. Nuning nggih. Prabu Mandura, piye Yai? Andum damel. Prabu pinasran abon-abon sesaji kang wujud ula wetu bumi sak papaipun pun tarep upacara dalabangsel palengganipun para tamu satus negari barengaken paduka nyuguhaken. Ya aja kuwatir. Oh, lek abon-abon saji papake karo tarut to. Kasinggihan Prabu. Kembar nun kula wonten dawuh. Sira ndak klongkon. Sira sakloro ndok Mas Rayuba rampes sesaji kang wujud sekaran kang sarta menyang ratus Garu Cendana apa dene wangsunan Candhi Rukmi sari kang bakal kanggo mesi dupa. Ngene nggih ngestaken dawuh Prabu, ngene nggih ngestaken dawuh Prabu. Dimas Werkudara lan Nyai Arjuna sira sakloron dandana nuli kanthi golek tumbal kurban syarat ngulemi ratus-ratus negara. Yo manut nyang endi arep golek dateng sendika Prabu menyang negari Giribajra ya Prabu Jarasandha kang utusan Prabu Amsa iki mau kang wajib dadi jangkeping sesaji. Dimas Arjuna kula wonten dawuh Prabu. Putramu Abimanyu dawana supaya sowan nyang Saptawarga wigati nyuwun pangestu saha yang Begawan Miyasa kang sarta Brahmana kang kajibama sidong suci mongko kaprasana marang panjenengane Kanjeng Eyang Saptawarga. Kula ninggih sendika Prabu.